Iki bubur suro guys. Oh, apa-apa konan bubur suro guys iki. Di sini iki serondeng, kacang, sambal goreng karo endog guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sore malam Sabtu kita mengadakan genduren suran di RT 1 RW 3 Sumber Jowetan. Ora apa-apa. Kita akan ngelumpuk di balai desa, guys. Oke, kita ikuti keseruan bagaimana guyub rukun warga RT 1 RW 3 dalam genduri suran. Semoga kita selalu diberi kesehatan dan lancar. Kita berangkat. Sore suasana cerah sekali, guys. Cerah sekali. Bu RT sudah datang di balai desa. Yes, kita di balai desa. Kene iki dikumpulke kene iki. Nggih, Pak No, nggih. Nah, cung. Oke. Oke, Pak. Ya, oke. Apa brengos? Brengos utuh. HP sunat diurut ngono iki. HP sunat diurut. Oh iki. Kapan sunat iki? Sunat lho. Iki ciri khas genduren suran ki enek jenang grendul guys. Iki jenang grendul. Kayak diri ya. Oke. Iki guys. Iki ciri khas genduren suran iki enek bubur sepuh iki suran guys. Sep tutup. Guys, satu persatu berdatangan numpuk gitu. Pak Anies, Pak Gondo, Pak
Bapak Yanto. Bapak Yanto. Wah, tengah kono wae. Kono, Pak Mat. Pak Peri, Pak Rohmat, Pak Bapak. Anu ngendiki Binangun, Bos. Aduh men no. Binangun ngendi? Pakai Rejo ya. Baik. Geng iki. Geng RT 1 guys. Duduk neng atas lho, Le. Duduk neng dhuwur kono lho, aja nang kono. Para bapak, para pinisepuh, para undangan, kakung saha putri sepuh sanem kang kawula hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun pangestu nggih sedaya mawon. Menika sampun tempak anggen ngatur dhateng Balai Desa mriki perlu dipun suwun pangestunipun kang wilujeng kula sakdermi nglairaken kajat nyatipun RT tunggal RW 3 Dusun Sumberjo Wetan saperlu mulai menteri ingkang Polo Menteri Ibu Bumi Bapak Basa Ngabiyatan Dawa bumi ngatupun terpik griya sak jawinipun griya sak lebetipun griya bumi ingkang dipunambah keluargane RT tunggal RW 3 Dusun Sumberjo Wetan pramila pun Petri panuwunipun nyuwun wangsulan rahayu wilujeng anggenipun kebian anggenipun nyambutame anggenipun menguyuk wayah rintelan telu awit dinten sakmenika Gusti Amin pun bantu wilujeng dhateng sirek kula kanen kang sami pinaraan royo laturan mulai menteri malih dumateng sanak danyang Dusun Sumberjo Wetan cikal bakal kambakali Banjar karangan pun RT tunggal RW 3 Dusun Sumberjo Wetan keblat sekawan kang sakawung tengah 6 kang nyonggo 7 kang 80 8 ngisang pramila perkembangan pun putri sareng panulipun RT tunggal RW 3 Dusun Sumberjo Wetan ugi nyuwun wangsulan rahayu wilujeng anggenipun kebian anggenipun nyambut damel anggenipun menguluh wayah rintelan telu awit dinten sakmenika Gusti Amin pun bantu wilujeng dhateng sirek kula panem kang sami binaraan daya Nggih. mulai menteri malih dumateng dinten kalih rinan dalu keloro dinten setelugi RT tunggal RW 3 Dusun Sumberjo Wetan gadah hajat milujengi Wulan Suro ugi milujengi lumampahipun Mbok Ratu Mas Wulan Suro taun dal dinten setelugi uku mergantungan pramila konujengi panuwunipun ugi nyuwun wangsulan rahayu wilujeng
anggenipun kegiatan anggenipun nyambut damel anggenipun menguyuh wayah dintelan dalu awit dengan seteru kinggo selamipun bantu wilujeng dateng derek kula panjenengan sami binaraan joyo saturan oleh menteri malih dumateng dinten kalih lindan dalu dinten pitu pekenan kalsal kutikan dosa sasi rolas taun 8 kalih oleh menteri malih kala dina kala ucapung kuku burenguku ringkelenguku cari dalan sonas mulai menteri malih nasing sasi sangare sasi nah tahun sangare tahun nopo tahun jati ngarang jaluk pramlo pemandang menteri sarang-sarang panunipun ST Tunggal RW 3 Dusun Jumberjo Wetan ugi nyuwun wangsulan rahayu wilujeng anggenipun kepriyan anggenipun nyambut damel anggenipun monggo wajah itu awit dinten sepuluh kilo salamipun bantu wilujeng dateng derek terus panjenengan kami binaraan joyo saturan oleh menteri malih dumateng sederekipun RT Tunggal RW 3 Dusun Jumberjo Wetan sederekipun teng mangken wonten kebak papat lima tengah sak bolore wangi wilujeng malih derekipun RT Tunggal RW 3 Dusun Jumberjo Wetan sederekipun teng mangken wonten papan kering ngajilan wingi sederekipun ingkang tunggal kapan sanes saban sederekipun teng tepi tanpa wangenan ingkang apa sekolah kawah jari-jari nyamung kang ngomongi bagian pun RT Tunggal RW 3 Dusun Jumberjo Wetan pramila derekipun RT Tunggal RW 3 Dusun Jumberjo Wetan dipun kamunianipun diarah tantang marimono ayem tentrem wilujeng sak sapa puruke sak ngene-ngene sak kepape sak kali-kali rintelan dalu awit dinten 10 kilo sampun bantu wilujeng dateng derek panjenengan kami binaraan RT Tunggal RW 3 Dusun Jumberjo Wetan tekse kagatan malih anggep mitalakan sarine bumi rezekine pangeran angrake sekor sokjing ulang arep pangun menika nyasi arep panutan miwasak garwa putra mandhapun dumateng sekabat kawan bakar Umar Said Jawa Tindo kali pisan tangkep ugi milijingi wekte pertemah lan kalamulang kamanggen wonten salebetipun griya wilujenge malih dumateng para nabi para wali para mukmin para suwada padang pemain dumateng wayah sadina Hasan Kosan pramila kemalan perusahaan mulai panunipun ST Tunggal RW 3 Jumberjo Wetan nuwun watuan ralujuk angken pun derek suran utawi milu yang tidak mulai malih dumateng lumampahipun Mbok Ratu Mas bulan kula taun dal dinten setelugi umur gantungan pramila panujenge panuwunipun RT Tunggal RW 3 Jumberjo Wetan ugi nyuwun wangsulan kangge wilujeng anggenipun kepriyan anggenipun nyambut damel anggenipun mungguh wayah rintelan dalu awit dinten 10 kilo salamipun bantu wilujeng dateng derek klos panjenengan sami binaraan joyo akhir peluntang menika ugi minangka atipun RT Tunggal RW 3 Dusun Jumberjo Wetan pramila wilujenge panuwunipun ugi nyuwun wangsulan rahayu wilujeng anggenipun kepriyan anggenipun damel anggenipun monggo wayah rintelan dalu awit dinten 10 kilo salamipun bantu wilujeng dateng derek klos panjenengan sami binaraan Ukur suro menika wilujenge Ukur suro Ratu Mas bulan suro tahun dinten 10 ki hukuman wilujenge panuwunipun ST Tunggal RW 3 Dusun Jumberjo Wetan nyuwun wangsulan rahayu wilujeng anggenipun kepriyan anggenipun anggenipun monggo wayah rintelan dalu awit dinten sapunika salamipun bantu wilujeng dateng derek panjenengan sami binaraan jenang grendul kadang pitrenipun RT Tunggal RW 3 Dusun Jumberjo jenang grendul caki telepon ini telepon wujud panjenengan pramila ini panuwunipun ugi nyuwun wangsulan rahayu wilujeng anggenipun kepriyan anggenipun nyambut damel
Anggenipun tuku wayang bulan dalu awit boten setu tinggal selamet pun bantu wilujeng dateng derek klot panembang sami binaraan boyo Bubur sekolah pindah nyebui sedaya pajatan sedaya peningkatan nyebui SD Tunggal RW 3 Dusun Jumbo Jawetan anggenipun derek suran ugi niat nyebui malih dumateng pampahipun Bora Emas Bulan Suro taun dinten seteluki Pramlo tumi bubur sepo mugi sinepon maringalah kepindhene Rasulullah dene jeneng segala semanten ugi abdi kala dina sengkala sasi sengkala taun sengkala windu jajar kala sampun kumawa lan uto barat ecek kaya meninggal derek kumawa linula dinalah Rasulullah wonten ora wijeng ingkang pun mulih bubur jeneng segala dipun tambah menapa wilujeng dhateng sirek kula sepanem kang sami kula semanten anggen kula nglairaken kajak niatipun SD Tunggal RW 3 Dusun Sumber Jawetan derek suran utawi niat wilujengi malih dumateng dumawahipun Wulan Suro taun gal dinten Setu Legi buku pergantungan mbok bilih wonten kekirangane Gusti Allah pasukan kabul dipun seseni derek kula sepanem kendaraan boyo Alhamdulillah kalau momen mambang rezeki saking pengeran rezeki sak sakarut langgeng sak jagat tolak langgeng saking kodrat tolak tetep iman sampurna ning jagat sukmamaya kamar manik-manika rati pokok pititan cipta dangu rasa kembang rino cangkok pun pilih salah wayang manggurungan pokok panino bunyane kandang nyalomo salko sopan ini pengampiatan dijajaki bahwa tapi ilmi hormatan berrezeki wajatan indah maut urutan bakal maut ngawin nanti seorang maut wana jata winanari wanda satu pengharbikang jati yang sipul zaman salim alhamdulillah bilalamin Rahlo saking kula suruh akhiri samanten istinasir mutakin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Iki benturan surane enek iki bubur suro guys. Oh, apa-apa konan bubur suro guys iki. Di sini iki rondeng kacang tambah goreng karo endok guys. Ciri khas benturan suran. Wih, lumayan turah, gitu. Lumayan turah. Lumayan turah lapangan iki. Bubur. Bismillah, Enggak. Gitu ya? Enggak. Wah, bubur nanti, Bang. Oke nih. Nah, jenang boy anu. Ndok. Senang sudah. Pak Jili ada wajibannya bawa itu kan. Apa? Nang enggak no. Enak ya. Betul. Langsung. Iya. Kapan ini? Nah, aku pun dah ada di sini, Mas.
Ndak acara mesti aku. Oh, dah. Dia ndak acara. Surat pelan itu. Piye? Nah, lah yo panggal. Bilang. Iya panggal. Kalau ndak tahu yang bilang ya. Masalahnya apa? Di kompon. Kan ngalor. Pasar jalan. Kurame lah. Kurame kan buka bunga. Wong atong lho. Enggak, dia bubur. Senang gendul. Terus mangan bubur suro, olah senang gendul. Sip, tetap. Guys, semoga RT 1 RW 3 diberi keselamatan dan kelancaran. Adik saya. Enggak. Ngambil apa yang goreng? Ini sih. Iki langsung kotak nang. Oh, gimana? Sabar. Lah, tuh, angkrane makan gendoren suran, guys. Iki suran iki gendoren isine ngene iki ene serondeng ene sego kuning, ene timun. Iki guys komplit.